Soromonyo. Ae ae. Warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Terlem Mino pemirsa. Apa yang kurang pemirsa? Apa yang gawe Primo? Jadi ini nek aku transfer Mas Pipa ini gak susah. Dan lerenan. Hah? Ya. Gak mau masuk itu jadi mah nganunya aku malah di euro 100 aku mau walah kalau gue tak kira emang nanti ini tutupan ini mengong ada uangnya yang ngonong gak dikancing ya wes guys. Kan buka lawangnya orang kancing pemirsa. Terus cocok di kota Bilo dulu. Kayak sehatis sih tadi kaki. Oke. Gak ada sih guys. Penting anu lipenan orang kata pucat. Pak Her nih di. Gak anu, gak masrah nang nganten. Nganten nih sopo nganten. Nganten ya langsung. Pak Heri. Mbak sapa? Dewe. Mosok? Layang. Layang ku gak duwe. Gak duwe jere pemirsa klo sepeda daftar. IG-ne apa? Kayepu. Hmm. Aku duwe ana. Duwe ne? Ya wis ta. Lah aku gembel, Mbak. Ya wis ta. Ngene ya. Heeh. Kudu ning ndi yo? Allah pindang aku maksudku ngono. Engko tapi aku ono yo gak iso aku. Iya. Pokoke sampean sing ono. Lah nek ngono kaya uhti. Pret. Kak yo. Tek lecek nang lambeku. Alah nang omah kok. Oh yo mdok kene kono ae kok. Wong iki ya ben anu primone guys, keblokir mati ge. Halo Mbak Art call iki. Kateng sapa iki kono gen? Yo. Tak sosokin. Gak sasok ini mas ganti kostum deh yang merah raiso pemirsa kita harus ke cabang tapi gimana cara aku nganu mbak gabik gue lulu disik kayak gue tawa mbak Hany gak iso Hany ini di mana tadi ini sih gak iso kan masih baru masih awal orang muteng nolok pemirsa kenapa ya aku gelapin untuk kamera terang. Lagi mas kena cahaya ilahi. Ini lo guys, kena pengen terang. Dah ini lo guys. Kagak sih. Kita sarapan mana? Pas sama. Nanti kita sarapan. Satu gak jamin. Oke. Belum pora. Jo. Ini mode muslimah. Ini isyarat selewat guys. Mana? Itu sih tapi gak apa-apa sih ayo kok saya ngaku pas satu sebiasa ya ini sih 200 pas ayo gitu loh lah aku pas satu biasa ya kalau ngetik kamera kok cuma tiap nah kan kamu cantik gak maaf gombal ini nomor sisi nomor satu kan gombal hati-hati ya gombal Mbak Putri ya Allah gak maaf gak boleh gak ini di Tadi kipas ini, tadi kerja cari cuan untuk jajan sama aku. Ya wes guys, kok bakal dilanjut lagi ya. Oke, okay, dadah. Terlungkas, Mbak. Wes guys, ayo kita makan dulu. Soto ku gak digawakno Rene. Besti. Panas. Sik, Mbak seger, Mbak. Sampean mau apa? Makan, guys. Tak sok congcong terus weh dan pemirsa sih congcong kok Mbak Putri los juga los pura los mari dicampur cah sampai sekarang kita apa? Loh iya sampai damai kamu apa loh guys dicap sampai gula apa? Jeruk ini lagi kan jeruknya segar guys.
Dene omah wis tak pokokno jengen kok pemirsa. Ya Allah, ya. Sampeyan wis tau rene burung ba? Aku nek ning kene iki ya wis padha ngono lho Mas Te. Dandang iki Mbak Putri. Sopi ku utahno jangan iki. Lho, Mbak. Ora, kok modal dibantu juga enak. Tempe kok enak, aku suka tempe. Apa nopo? Temek. Lawoi. Aku nek ning kene tak cuwi ning kene iki. Iya padha aku yo, tapi aku senengan ke tempe. Biasa. Ini kenapa enggak ada? Selamat makan. Bismillahirrahmanirrahim. Rusak tanah wakna tanah. Han besting nem tak pek hari ini. Maaf ya. Ini kan mangane nek wong digawe yo soto, Mbak. Soto. Abi. Hal kaya kecap. Iya kan. Aku ndem mung kurang-kurang dulu, Mam. Kota daging lho ini. Tutup pas lawang. Mereng-mereng. Lawang tutup. Ya piye? Rasa kok nek tak tutup terus tak tunggu. Iya, tutup terus ini ngene-ngene jar rezeki gini gak. Heeh. Gak mengalir. Lah iya. Apa dia, Mbak? Terus enggak? Terus. Mana nih, makan di tempat. Heeh. Bang terus rakam-rakam ngoreng kok mangane. Nak makan siang. Apa nambah ya kan yo ngono, bar macam kan nek nani yo ngono, Mbak. Mangane nek kene. Sedikan karo mana ora sebune no. Sampai nanti ning iku ning kudu tiga. Tahu ya. Guys. Eh, kada podo. Nek podo ukurane tak tuku. Podo, guys. Ukuran pira kanggo leki? 8 lebare, panjange 2,15 m. Saiki 2,40 m. Wala 2,40 m malah. Kok ngintik? Ngintik iki jenenge. Lah kok iki? Mbak, aku liwat kene gak apa ya? Met iye. Oh, kurang dawa, Mbak. Lah nek sing 2 meter telu ning ngono ya. Yuk, guys, yuk. Gua topi. Aku gua topi ya, panas kok kok sa. Duh. Wingi gua ngombe ning kono. Masuk kowe katok katok apik bungku. Katok apik bungku. Salin kalau katok sing tak lebok. Sing tak lebok no mesin cuci ku lho, katok rusak. Engko nek kena anu dadak. Ekel. Apa Mbah? Apa Mbah? Po. Nama. Nama. Siapa ayah? Yo. Pada sawah ki gage. Ini sawah ki gage. Gage Mbak pada sawah ki. Eh, jupuk gedang ke selak detail wong. Eh, gedangnya nek detail wong piye?
Maton jere mbahmu ora masuk. Iya. Eh, cepok gedang mbah gedange do tuwa. Lho yo kok anak telung anu kok. Nang nguri mbah. Ya 5 tahun 14. Oh, jangan. Jadi kulit ibahmu. Gimana lanjutan mang? Bareng ngurus apa jenisnya guys? Bareng ngurus brimu. Brimu ku kan gak kewona deh kaya. Jadi ini anu saya gini. Tak lanjut tapi persiapan apa nih sawah. Mang gawa sak, gawa bendu, gawa tas, gawa ngombe. Ya wes. Kita tunggu dulu. Oke. Mbah, ayo ngaret. Ayo mbah, kita ini pengaret tuh ke? Ngaye jere, kue jere ngaye jere mbahmu. Mas guys, yuk kita. Udah lah ya nyok. Minta ini nanti, apa nanti? Minta ini apa? Minta ini apa? Apa opo? Aku mau nambah babalan. Oh? Apa saya? Naruto? Naruto ini gak anu enak dek. Dayo. Cek helm aja ngono guys. Enak diba belum? Hari pak. Bentar celok pam. Ya. Baik gitu. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Levino pemirsa. Ayo. Suwe men ta. Oh, montor sawah yo keren gitu. Pemirsa podo. Bikinku. Kayak di ini lagi mulihan, guys. Kerja. Satset. Engko rene sama jeruk bayar lek sri. Banyoni 50.000. Ambek. Ayo. Malah iki kodok. Gak sengaja. Dendang iki kok. Jam 5.30 guys iki guys. Pak Rokan ngene. Mang dijak. Kilok yo kili. Lho dawa. Mang dijak randang gagu lho ndekne. Randang gagu kok malah nyeneni aku. Takkan tuku ripen. COD iki yo kleru, guys, masam. Demosi dino iki. Nomor 4 teh, nomor 3 udah iki nomor 4. Klerune mang pas ambok sing ora. Tak video. Itu gue nih suwi cah kayak suwi nih yow mah aku nih kalau ratu ben nih gelok gelok jari mandor gelok kes lanjut nih barangnya apik jani ju yo telah wapi yo ijo. Eneng kok. Mati nek. Ndak kene banyu. Terus sipil biasane. Kali 6 kuwi lho. Sing di parake. Yo kudune disedot teh yang gua anu. Gak roh. Lho guys, sak dedohno gedange. Ya Allah jane. Ijo ni ijo kuning. Ijo ni ijo ngono kuwi lho. Ijo apa nang? Han. Ijo iki lho klambiku. Kok ijo enom neh. Halo, gedange, guys. Hai, sing kono dhewe. Oh, kaline ora enak banyune. Kalo, kilo han, susu, gedang sausu.
iki lho guys. Heh. Yo guys, ora nduno. Gedang sing wis tuwek piye sing ora. Nek jerine lek ngatemi. Yo guys, sampe mbah nggih. Iki nek wis tuwek iku kene ane wis ucul donan. Lah iki liyane wis do ucul berarti iki wis tuwek ngono. Dong pora wong gerang. Wes mbok ketok wis. Yo yo to ya. Nek mbok ketok nang ketok. Tema saya sampe ngetok. Ono ane sik. Sik tak kartak cekelane. Terus. Masih cek. Ya. Wah, wes dang. Oh, lambi mega bosi. Terus pongsar lo ya. Ya, aja lele. Gedak godhong iki lho, kene ana pinggir jane. Godhonge lho gak enak. Yo. Awas kerek glombalem. Dah. Nah, Pak Rokan urung teko ambek pino. Ya. Yeah. Es tak geret teh. Terus ngisore. Pok ngisor. Ya, sik ta. Heh, ngamur cai. Ki saya Pak. Iya nya. Iya. Iya. Iya jembar. Heh. Gaki kok iki wis jam 5 aku pengen sawan jeruk bareng. Iki guys, mek apa? Yes. Ki. Ngene iki. Medbah. Oh, ono iki ya, Med. Denane ning kono, guys. Aku ambek ayah tok, guys, mulih ngaret. Wes kesel, ngorong, panas. Aku cek nganu, guys. Mbok tegur, Bu. Kono apa? Paso. Gua rono. Kae mae teleponan ambek Mbak Hani. Buak ning kali. Sopo sing kali? Sopo? Iya kok, terae ngono kok. Akeh iki sing gedange. Alah, Bu, ketok, guys. Sorry ya. Nah, kalau semnya Ibu. Sepak. Ya, tak buake ning kali. Wes ben ngono. Apa, guys? Ya ini sejembar. Iki gak susu, Wong. Susu nemen, susu dik mang. Kalau susu ning kono. Rojok, guys. Rojok. Wes, ya wes, assalamualaikum. Ayo. Ya, Bu. Tak pateni.